Ya, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng pamirsa ingkang tansah binaringan karaharjan kepanggih kalih Guang Rujak sugeng midhangetake gending langgam terbaru ciptaan saking Guang Rujak. Wis dadi jamal lumrahe wong kang nandur bakale ngunduh wong becik bakal ketiteni iman wong ala bakal ketara pancen lagek dadi lakon ora bakal iso digondheli seneng hamung sauntara nikmat nuruti ati kang ronto apa ora kelingan urip ana ning donya iku mung sauntara wis jaman lumrahe wong urip bakal mati munduh wae pakarti wis dadi jamak lumrahe wong kang nandur bakale ngunduh wong becik bakal ketiteni iman wong ala bakal ketara pancen lagek dadi lakon ora bakal iso digondheli seneng amung sauntara nimas nuruti ati kang ronto apa ora kelingan urip ana ning donya iku mung sauntara wis jaman lumrahe wong urip bakal mati munduh wae pakarti wis dadi jamak lumrahe wong kang nandur bakale ngunduh wong becik bakal ketiteni iman wong ala bakal ketara dadi lakon ora bakal iso digondheli seneng ngamung sauntara nikmat nuruti ati kang ronto apa ora kelingan urip ana ning donya iku mung sauntara wis jaman
Sekian makaten nggih gending ingkang kula damel sakmenika gending niki kangge pepeling dumateng kula tiyambak amargi yuswa sampun umpami surya ketingalipun sampun nglewang sekedhap malih badhe musna amargi nggih menika hukum alam ingkang sampun dipun janjiake pangeran ingkang maha kuwasa niki gending badhe kula paringi ira-iran paringi judul innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Nggih gending langgam iki. Kula niku seneng ndamel lelagon. Gending-gending ingkang tansah wonten ing manah niku saged dados gonge palipur amargi saben dinten niku urip wonten ing alam bebrayan sakmenika kathah ingkang lelampan-lelampan kadang niku saged ndadekake manah niku wonten ing penggalih mboten kepranan bingung to aku dhewe bingung kok niki lagune kula nggih mugi-mugi lagu niki nggih saged pepeling dumateng anak putu Adam sak mangke amargi lagu niku menawi sampun dados lagu ingkang tansah kepranan wonten penggalih niku saged tiyang niku mbrebes mili amargi lagon-lelagon ingkang ngilingake dumateng sapa kemawon trapsilaning budi urip wonten ing alam donya nika. Niki tak iringi kalih ukulele mawon. Niki ukulele kula niku suarane nyarintek panjenengan niku sejo wonten dalemipun Kang Roko Nimas Goang Rujak. Panjenengan badhe amirengake ingkang kawastanan nggih menika ukulele menika pasti panjenengan tansah kepranan wonten ing penggalih. Niki mboten sembarang kajeng ingkang dipun damel niki kajeng nangka kawula anggen tumbas alat sakmenika niki ingkang gadah inggih menika pengamen jalanan saking kutha Blonten Blora sakmenika kangge ngamen saben dinane tansah kepanggih kalih Kang Roko ingkang kawastanan panjenenganipun Goang Rujak kula amirengake madhangetake swantenipun ingkang kawastanan inggih menika ukulele menika kepranan wonten ing penggalih salajengipun ingkang gadah samenika kula timbali ngadhep wonten ngersanipun kathah di adikku si tukang ngamen napa to Mbah Goang panjenenganipun gadah alat ingkang kawastanan ukulele sakmenika swantenipun kok tansah saking tebih niku mangantar-antar saking tebih tansah agawe wonten ing kuping apa kuping
basa kromalose kuping niku napa kula suku suku sikil kuping alah ya ora roh aku kuping paduka kula kesengsem kalih alat ingkang sampean beto sakmenika napa panjenengan badhe dipun dol alat sakmenika Yai nggih Mbah Goang sakmenika alat badhe kula sadhe menawi regi saged nglegakake wonten ing salira wah nggih lha dipun dol pinten toh sakmenika alat ukulele pun ingkang swantenipun enak sekali niki kula dol kalih Mbah Goang mboten larang-larang amargi Mbah Goang niku tiyange sampun tercemar wonten ing media gambar kanal YouTube Goang Rujak nggih panjenengan tansah nggih menika ngesake marang Kang Raka pinten reginipun niki kula dol Mbah pinten 50.000 50.000 tak tuku niki kagungane Goang Rujak sakmenika sampun gadhani Goang Rujak monggo panjenengan pemirsa ingkang remen kalih kagungan Goang Rujak niki saking kulit nangka kajeng nangka swantenipun enak sekali mboten ngarah niki mlengkung mboten amargi niki kayu dipun bolongi dipun tatah kalih alat tatah niki swantenipun semak sampean niku mundhut sepindah kangge anak cucu sampean niku sampean ngeleng wonten alam barzah niki alat tesih hebat suarane tesih jos kangge panjenengan sing seneng-seneng gending-gending Jawa lagu-lagu Jawa niki saged palipur lara wonten tenaning penggalih monggo sugeng midhangetake gending kula wangsuli malih wis dadi jamak lumrahe wong kang nandur bakale ngunduh wong becik bakal kerti hitini mas wong olo bakal ketara pancen lagi dadi lakon ora bakal iso dikondeli seneng ngamuk sauntara nikmat nuruti ati kang pronto apa ora kelingan urip ana ing donya iku mung sauntara wis jamak lumrahe wong urip bakal mati ngunduh wae pakati wis dadi jamak lumrahe wong kang nandur bakal ngunduh wong becik bakal ketiteni mas wong olo bakal ketara pancen lagi dadi lakon ora bakal iso dikendeli
mati mudah wae pakati wis dadi jamak lumrahe wong kang nandur bakal ngunduh wong becik bakal ketitik iman wong Allah bakal ketara pancen lagi dadi lakon ora bakal iso dikondeli seneng hamung sauntara iman nuruti ati kang brontong apa ora kelingan urip ana ning donya iku mung sauntara wis jamal lumrahe wong urip bakal mati munduh wae pakati wis dadi jamak lumrahe wong kang nandur bakal ngunduh wong becik bakal ketitik iman wong Allah bakal ketara pancen lagi dadi lakon ora bakal iso dikondeli seneng hamung sauntara nikmat nuruti ati kang brontong apa ora kelingan urip ana ning donya iku mung sauntara wis jamak lumrahe wong urip bakal mati munduh wae pakati wis dadi jamak lumrahe makaten anggen kawula palipur lara wonten renaning penggalih palipur lara dumateng para pamirsa mugi panjenengan pinaringan karhajan lir sambikala slamet dunya tuwin akhirat makaten akhiru salam wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh tuku lho Bapak murah iki wis tak gelem